Tamu kok diusir ngono ya meneng aja ngomong. Engko nek aku wis balik lagi omong ngono. Nyapa, Bu? Lah wae wong loro iki lho, jagongane loro menit setengah jam lho, sampe 4 gelas kopine. Oh my god. Lah ngono ki engko nak terus jagongane sewengian tak pirang gelas iki. Aduh, rugi aku. Ngene iki lho, padahal lho, aku kembang turi tak ijene dik 5.000 ngene Siti. Good. Dan balik sih. Bujuku wis metu siungi kae. Oh ngono. Ya. Balik sik. Iya. Tamu kok diusir ngono ya meneng aja ngomong. Engko nek aku wis balik lagi omong ngono. Dik. Kowe iki lho, Bu. Wong enek kanca purene panganan kopi kok gremeng. Pagut ki lho wonge ngrasani yo. Aku ora penak ngene nak enek wonge aja ngene wong kok medhite pelit. Isik nih wong lanang iki. Padahal lho, ini Bu, aku lho nang ngene kancaku disugoi kopi ya sugoi panganan. Wong kok dadi wong kok medhite ra heran. Isik nih wong lanang. Bu. Maaf. Jumpa ulangi nek ya. Iya, nak aku ndek duit tapi.